Asing sampun bisa langsung mudun. Ayo monggo keluarga besar Bapak Krisno, Bapak Bule, Ibu Amna, Kangge pengantin Mas Mudofar Keskipe, Mbak Susi Susanti. Matur kesuwun. Niki sih
Bos Karya, Bos MP, matur kesuwun majikan sepuh, matur kesuwun. Bos MP matur kesuwun. Bos MP, Bapak Kasim, Ibu Iin, Bapak Kasim, Ibu Iin, Bapak Besan, Ibu Besan, Bapak Bule, Ibu Anna, majikan saya, Ibu Rastem, Rastem, waras Bapak Habis Rastem. Boleh bergantian. Pengantin karo soma, masa kita dewe karo kita beli. Oh iya iya iya. Ayo mangga sing dereng nemone. Tunggu ayo kangge keluarga besar Bapak Bule, keluarga besar Bos MP. Rasa seneng sunyawa siapa jeno manuk darah sepasang, katone bebas pisan urang nana pikiran mangan dadak nuru tapi urang gentenan keluargane rombongane Bos MP.